iki jogete kaya karniate. Asik, amit. Kowe kok go tampan ana apa? Lah jenenge kok pantesan kok Pak Oh, Igit. pramugari ya iya. Lah kersane pantes. Ada sampur. Ayo ya. Ayo Dek Yosi. Ngayak Dek Yosi ngayak. Yo sik, ngembang sik bar iki lagi kaya. Aku ayo. Dangdut ya. Derekaken wilujeng dalu Pak Harum Sakoco. Dipeni Renyae. ayo. Terima kasih. Lanu gabung sing pundi karena kang kondang kalau aku hubung rene ya Allah mantap rata lintang lawar ketemu cilik mulia terima kasih semuanya Renyae suarane. oh kalah asik lintar dadi kembang lambe ora mokal jenengan nggih mboten akeh sing padha nyatake asoy yen ta geni matur nuwun nggih Pak Dik ngurmake semangate riko Pak oke siap yen ta geni nyebarake patria Nah, kuwi lagi spot wis entuk lumayan. Wes nggih kon Bi 700 Pak Igit. Lah, 700 ku lek kurang kowe tombok. 700 kurang 200, Ding. iya. Nggih. Nggih Pak Dik, iki lho Pak iki lho pengen salaman karo Mbak Oke, Yosi. oh, jeng salaman. Nggih. Kakung nggih. Oh, ngeten. Nggih, Oh, siap. mboten salaman kali kula, Kong. Lah yuwit Kok siki salaman apa? sidik-sidik kongkong. 10 8 2 meter. Matur nuwun nggih, Kong. Nggih. Oh, ya Allah, terima Ki kasih. saka panjenengane sedaya ndereke. Nggih. Kowe ning isar ngrepeni, yes. Nggih. Oh, nggih. Karo ngayak. Mbak Lurah, niki tembangipun apa, Bapak? Bapak nyuwun tembang apa? Mungkin ada permintaan yang saya bisa-bisa aja ya, jangan Ya. terlalu sulit, saya terbatas, oke? Yes, kene wis. Nggih. Jenengan nun apa? Nggih, Bapak. Renyae. Bapak. Oh, ya wis podang kuning. Podang kuning, Ya. ya Allah. Direpeni ya, sing Ini ngrepeni ya. karo. Oke Ya, si. siap, manuke sapa iki sing tak kudang ya Allah. Julang, no. Oh, Ayo Jo kowe dadi begendong Jo. nggih.
Ayo begendong ini. Sekedap, lo tak duduk di sini ya ampun. Nuwun Oh, sewu. nyone pria idaman, Pak. Oke, siap. Oh, alah. Sikapem yang Sikapem. Ya lah. Kleru wong Rembang. Sikapmu Oke. Oh, nyone pot Ya. anu pria idaman, Bapak. Nah, Yo podang kuning sik nggo Oh, podang kuning pria idaman. nggo tayub yo ora penak. Loh, panggah penak sembarang niku Kandah. panggah penak. Tergantung pembiayaan, Bapak. Niku sedaya menika tergantung pembiayaan. anu wadahe sampur tak Yo awake dhewe aja melu-melu goblok. Itu bukan goblok, adalah kreasi dan kreatif. Wes pokoke anu manut yuk. Oke, nggih. Podang kuning. Direpeni sik. Oh, bobor ya. Bener ya Jo nek mbawa nek cara tayub ki ngrepeni ngene Jo. Nggih rerepen Pak Git. Nggih, kalian Mbak Lurah sinten menika? Oh, Pak Suharum nggih. Ya Allah. Pak Harum mosok ora pirsa. Senadyan wujuh temong paksi Kowe ning ndi Jo? Lho lah begendong yo nasi. ngetutke lah iki kok nek Ngetutke. wah yo sira tak tutke mulai klarek klambi tok Pak Git. Biasane kowe mulai ra klamben aku. Iya. Pipek ya. Terus ya. Tatan mau gandul jenengan pun sangu napa dereng? Aja kuwi. Ah, ya panggah kok iki piye kok iso Yo aja. siki cahe nih yo sira pareng ngono. Lah piye to? Sing liyane lho engko mundak. Aku kok urung ngono. Ya, kapan? Ya kok ditata Jo, bisa bareng-bareng Jo. Iki kok beksan kabeh. Ya ngene iki yo nanggap ayang yo nanggap tayub iki. Teater ya multifungsi. Nah, muga-muga Pak Lurah Muga-muga piye? kaya banyu Banyu apa? mili. Rezekine. Rezekine. Nah omong rezekine dhek ngarep sik. Nah, iya. Kok Pak Lurah kaya banyu, Pak Lurah kaya banyu padake hamso. Ora beda kasih. Halus manis nang sam niku sius mboten Pak. Nah, terima kasih. Ah iya aku ngene ku wisin ya ada kene wisin di sini. Anak-anak, pelajarilah metode mami. Oke? Aja. Siap. Ora poe nak blas ngene. Oke. Pokoknya buanglah rasa malu ya toh. Kemaluan dibuang semua. Oke? Aja iku sing Ya. penting kok ngawur wae. Nembangmu ki sing penting rampung. Oh, kena rampung. Masa menggan kula lana. Begendong iki ngipasi Jo, malah. Iya lagi Oh, alah sombong. Gusti. Ngene nganggo tipasan bareng. Lho, namanya Kaya ape nglairno metu angel ngono. Dipasi barang. ya ora ngono, ya pas iki sing Yo, apik. awakmu dadi sindiri kudune ndek tipas angin cilik sing ning ngarep ngono lho. Nah, aku yo ngene lho sik. Lah iki piye sing pengatur keuangan kok terus aku ora kok tukokno iku. Iya yo ceriwisem ra karuan. Golek isi bodang janar. Si aku madhep rene ra ketok rupaku. Ya nek ketok anu bapake ya ajeng nyuwun salaman karo jenengan. Salaman nggih. Hah, Iba bunga ing matur nuwun, Pak. Pak Tomo. Tiku. Kuwi juara besar lho Jo. oh nggih ta? Weh, aku kon besar. Oh nggih. Beksa genah niki mengke. Nyanding bisa dadi tambah Ayo Jo sing besar Ya, Jo. kinurmatan sing nderek langen Lan nyuwun beksan. Pak Kades sak Monggo. perangkate. Pak Kades daya perangkat ingkang wonten mrika wonten mriki monggo kados langen beksan tayub Tuban. Nah, sindire nggon tengah sing beksan ngarep karo Guri. Monggo. Nah, begitu. Mas Dar sinten Monggo. mawon iki Mas Dar? Pak Dar? Oh, lah yang niki. kesana juga Ah, nggih iya, monggo iya, Bapak. iya. Ingkang ngajeng beksa Nggih. Bapak nggih, ajeng Nggih. beksa. Sembah nuwun Oh Bapak. nggih, terima kasih. Nggih.
Matur sembah nuwun. Jenengan ajeng beksa Bapak? Nggih, Lho kok sembah mboten nuwun, rapih Bapak. gak piye lah. Aku kok Ya gak alon-alon ayo aku kaya yayasan iki lho. Kok iso kaya yayasan Ayo iki? terus ya sing ramban ya. Oh ya Allah nggih. Nah. Matur sembah nuwun Kakung. Monggo Mas Dar silangan beksan. Yang belakang. Nah, nika Dik Yosi Oh mereka. nggih, salim dulu. Yo, ngalah. Alhamdulillah. Ngono kuwi Dik, dicontoh julang Rezeki. Dik. Ngono kuwi ning omah. Kuwi mbok tampah. Istri solehat yang ini. Ngene iki kaya. Ya Allah. Ampun toh? Ampun. Dijak ning mall Boyolali. Ya. Lah aku ki berdaya guna lho, kon ngemis Oh, pinter ora jamak iki. Oke. Anu sinten malih sing dereng ya ampun sangune ampun didelikne lho nggih. Ya wis ya sira. Isin aku liya-liyane Kok ndak isin, nggih? rogo-rogo. Aku ora isin kok. Wis Kok isin? Monggo Mas Ya Dar Allah, sing matur sembah derek nuwun. beksan lu ngene ku ame. Terima Bapak kasih. kok yo nganggo ngene bar ampun Ajeng gugu foto mboten sah. Iku anu ya bapak iki pengen salaman mbek Ya jenengan. ampun salaman kalih kula nggih. Asal padahal aku mau urung adus. Yo alah Gusti. Terus mbak nuwun nggih Pak. Nggih, terima kasih. Enek sindir salaman karo cium tangan ini. Lha iya ana jenenge pangestu ngono kuwi. Monggo Mas Dar kali bapake monggo derek Nggih, beksan menika ingkang ngimbing polo pangon Nggih, menika. monggo Nggih. Bapak ingkang Monggo badhe Pak Kades dipun ngersakaken- koordinator. Monggo Nggih, Pak Pak Kades. Dar, siapa yang dikoordinasi untuk Monggo, Pak joget Kades. bareng? Nggih. Oh nggih, Bapak. Nggih, Oh nggih Pak, sapa Pak iki iki. lali aku. pokoknya Pak iki. Pak Sinten? Dayun. Pak Dayun, Ayo. monggo, Lah monggo di depan. kancaku Facebook iki ayo. Angga Pak Dayun. Monggo lho, monggo lho, Mbak monggo. Yosi Pak Dayun iki Iya, lho, Bapak Dayun, Gerak- monggo. Oh, njaluk Pripun, dilantik. Dasyol. Oke, Dereke. baiklah terima kasih. Oke, monggo, Pak Dayun. Alhamdulillah. Berkah. Ayo. Alah, Pak Dayun nun saya menak jingkong pun mati kok dengan dhewean. Nggih, nggih. Oke. Ayo, Monggo. podang kuning. Oh, podang kuning. Podang kuning gubuk asmara nggih. Nggih. Nah, ning Oke, kene nembaki siap. sing bisa nggih bersani teng mriku teng Iya, andhap. monggo ingkang Buka- badhe beksa di depan boleh, nggih? Monggo Mas Dar. Depan boleh. Pak Lurah, monggo ndereke. Bukane nganu, Kangge bukane langan beksan Bukane tayub kok kendang, tuban. kok kendang, Monggo bukane. Bapak. ben Pak kaya Cip, ayo Pak Cip CS yo. gandrung Yang di es depan boleh. laras. Monggo. Pak Cip ayo. Ora kok. Pak Cep izin. Deso, ayo. Ayo. Ayo le. Dadak mama- Bolo-bolo malu-malu kersane itu nderek. nomor. Kersane nderek. Nggo ngiringi sing bisa Mas ya. Dar niki nggih nderek. Pun. Pak Dharma Gandul ajari ya teman-temannya. Mas Dayun, ayo Mas Dayun. Monggo kali lurae, monggo. Monggo Mas Dayun. Asai gebyoy. Uwer. Mas Dayun barang yo. Ayo Mas Dayun yo. Uwer. Ayo Mas Dayun. Asik. Joget Mas Dayun. bareng-bareng. Monggo ingkang badhe beksa di sini boleh nggih? Yo. Monggo Mas Dar, Pak Tomo. Asoy. Pak Khairu monggo. Ibu-ibu, Ya, ini. ibu guru, monggo ingkang badhe beksa ibu Kok guru. Bu Guru karo aku iki karo Pak Dayun, ayo. Pak Cep, ayo. Pak Cep karo Pak Dayun, ayo. Ayo, Pak Cep. Ya. Pak Rum ayo, Pak Khairu. Yuk kenal kabeh. Sindir yo, keluyuran ae. Lah piye? Menguasai panggung. Monggo, Bu. Heh. Monggo Bapak. Monggo Pak Rum. Tenanan iki, Pak. Oke. Sampai tengah kene. Icik kiwir. Sampai tengah iki sijinan. Aku tidak Ayo, boleh kurang mungkin siji, begini. yo. Boleh. Silakan. Ini aja. Mriki 3, ra 1. Madhep mriko. Madhep Hadap ke sini nggih? Boleh. sampai kene. Ayo, Cang, jangkep yo. Dedekne Mas Rangga. Ayo. Monggo. Pun jangkep yo. Monggo, Mas. Ning omah
kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Monggo dereke. Mubang miterang gangku goleki ora rasa esok kawan nganti bali iman yen nganti liya kang ngayang kleyang tak sawang mencok kaneng abang kekan jangan tak inde saka kataman sarwe ngoceh dheweke ngalih pencokan kelakait tak suwun bajeng ngece padang kuning gawe pikirku komen seratir tak sawang tambah manis iba bunga yang kelakon nyandeng selirane ora bakal atiku kegiwang lian yang sibut dan tutut hati kepranan ora mendatiku tan saya netrata seranane sono beka buluting rendah
nuwun. Matur sembah nuwun. Makasih. Sindire grapyake. Kandhane Iya si toh. sindir ki kudune ngoten. Nggih. Menika wonten nggih sembah nuwun ke Pak Bani Pramugari iki kok karangno. Oh nggih. Nggih mengki request cewek gaul nggih. Oke. Monggo Mbak Yusi kembali ke Sudah boleh kembali? Boleh, Ke boleh. habitat? Oke. Sembah nuwun Matur sembah sedaya. nuwun sedaya mawon. Mugi-mugi berkah berlimpah. Amin. Ya ya ya.